Duwe bebek, duwe endok sini ya ora apa-apa ya lur. Buat celengan ya lur. Oke. Endok sana ya jenis apa lur? Jenis apa ke lur? Endok lur. Jenis apa ke lur? Endok telu, endok loro. Masuk siji lur. Bebek ke lur. Niate jane iki nggo netes lagi ya lur. Niate. Ya moga-moga bae lur. Endok pada cepet ngendok. Pas sore selama ini ngos-ngos. Men. Ora nepone kae bebek lur, kae merian dewek. Kantongane ya lur. Men. Bisa melebarkan sayap lah. Takuni bebas sing ana disit. Ya ora lur. Men endok-endok ya bisa netes na apik.